Pasuruan. Ning sabda purba siji lan sijine. Pangestu tampane teh. Duh Kanjeng. Sedaya menika sampun kula tampi. Andadosaken piyahipun manah. Ning boten supe abdi panjenengan menika saos sembah. Tak tampa gawe kompong jre penggalih. Sawetara prayogakna nggonmu Yes, tak dawuh. penampil winantu nggonmu sowan. Kantos asma panjenengan anggen sowan. Ya, kewajibanmu kepiye dina iki? Anggen kuwi nek di para kanoman tetangges dinas. Bagus yen kaya ngono diprayogakno tumbak jemong Wis tak akan dawuh. kewajibanmu kepiye dina iki? Anggen kula njagi gedung pusaka mboten wonten ingkang jiwani Kanjeng. Bagus yen ngono prayogakno ngono. Wis tak akan dawuh. Bali regan pati Ranggawati Kasihan dawuh Kanjeng. aku mundhut kadyoparan tentreme ana ing negara Pasuruan sakuwe dina iki kepiye? Duh Kanjeng. Ya, Perkawis katentreman wonten ing Kabupaten Pasuruan. Ngantos ing dinten sakmenika sampun tentrem ayem gemah ripah jinawe Kertorarjo. Mboten wonten alangan rubeda menapa-menapa. Lan perkawis pembangunan wonten ing Kabupaten Pasuruan sampun edi saha peni. Sampun boten purun ketinggalan dateng negari sanes ewa dene semanten lan sedaya kawula dalem ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan ngantos ing pucuke gunung sedaya menika sampun hangrasaken mubra-mubruk sarta kamulyan boten kirang saking sandang lan pangan ngaten. Lan ewa dene kawula dalem ingkang boten nderekake pisuan agung. Menika namung radong dawuh pangandika dalem ngaten. iya kok jenenge kaya ngono teh. Ora mangsa bombong jroning atiku jeneng. Sawise aku keprungu lawan aturira bebasan Pasuruan sinaket sinanding ing karajan murah tanpa tinuku syukur tanpa tinandur repetan segara matu dina iki Nuli panjenengan dadekake pitakon jeneng atimu mestine dina durung titiwaya kumpuling para sesepuh munggah pinispuh ya kene aku ngumpulno dina iki kang supaya mapan ana ing pendopo Pasuruan. Duh Kanjeng. Pancen sedaya atur panjenengan kula resi. Kamangka ing dinten sakmenika dereng titiwancinipun pisuaran agung. Ning panjenengan sampun utusan dhateng kula kang supados sedaya para punggawa negara lan para pininter lan para winasis mudhunipun para kawula dalem ing dinten sakmenika kedah marak sibuk ngadhep wonten ing ampian dalem ngaten. Yektosipun wonten wigatos menapa to Kanjeng? Ranggawati mestine kang Siragara yen to Pasuruan kabawah perintah saka Kasultanan Darat. Nuruji menika leres Pendak taun sepisan jeneng andan kudu sebo ana ing Kasultanan Darat. nggih nuwun pangapunten Kanjeng. Kok panjenengan ngendikaken ingkang kados ngaten. Kamangka sampun sak limrahipun to. Nek ing Kabupaten Pasuruan pendak setahun sepisan
asok glondong pangareng-areng wonten ing Kasultanan Mataram. Lah menika sampun jumpuh lan sampun trebok. Ora kliru saka aturna. Ning ora cocok mungguing kapribadenku te. Yen to aku saben taun sowan ngersane Panembahan Danang Sutawijaya. Duh Kanjeng. Mbok menawi panjenengan ngucik bab perkawis asok glondong pangareng-areng wonten ing Mataram. Menika leres kemawon. Nanging panjenengan menika kedah emut. Panjenengan boten asok glondong pangareng-areng wonten ing Mataram mestinipun kanthi dedasar. Lajeng dasaripun menika menapa to Kanjeng? Mung perkara sedane ngersa dalem Rangga Jamuna Bupati Medyun alam semono sedane ora sarana lara matine durung dikersake Gusti kang nyipta jagat kapara aku anyekseni dhewe matine Rangga Jamuna ya si Pangeran Timur dikrenah kalawan sawijine pamohan ora ana telu loro mung siji ya Danang Sutawijaya Dipun kenah dening Danang Sutawijaya. Gunane apa saben taun aku nyembah kawan Danang Sutawijaya kapara teh wis kadung catu atiku dina iki mendaram ken mendaram Pasuruan dimen Pasuruan kang mawa tegese aku balela teh Balela wonten ing Mataram. Duh Kanjeng. Panjenengan menika kula aturi emut. Kula aturi medal sarta kinaten tirta kawicaksana. Sinaos panjenengan menika kalebet handap. Dipati Rangga Keniken. jalur Gunung Kadingaran panjenengan rawuh wonten ing Kabupaten Pasuruan. Tindak rangke menapa wonten kawigatosan to? Nuwun pangapunten saderengipun kula matur ingkang kathah wonten kersanipun Yayi Bupati wonten ing Pasuruan Rangga. Nggih. Dene sowan kula utawi kula ngadhep wonten ngarsa panjenengan menika sepindhah kula atur sungkem pangabekti dhateng ngarsa panjenengan langkung rumiyin. Kula tampi ndadosaken bingahipun manah kula kosok wangsulipun. Sungkem kula katur dumateng panjenengan. Oh ngaten nggih. Kula tampi mugi dawaos sesanisa. Monggo yen to wonten kawigatosan panjenengan dalem kula aturi bloko suta dumateng kula. Yayi Dipati Rangga Keniken. Dawuh Sayektosipun dumugi kula wonten ing Pasuruan menika boten kula menika tindak langke menika mboten. Namung sepindhah kula menika kepengin nyumurupi swasana ingkang tumandha wonten ing Pasuruan. yen to perkawis swasana wonten ing Kabupaten Pasuruan kula kinten panjenengan sampun mangertos endah sapa ben ngungkuli wonten ing Kasultanan Mataram. Kula pitados Sedaya kula wau pikantuk pangestu dalem yen kula nyepeng pangwasa wonten Pasuruan kalih sakara-kara. kula percaya kanthi sanget kawontenanipun Pasuruan ing mangkenipun beda kaliyan adat ingkang sampun kelampah. Dene kaping kalihipun Yayi Dipati ing Pasuruan. Nggih. Dene sowan kula wonten ing pendopo Pasuruan menika namung kula menika awakku didhawuh dalem Kanjeng
Panembahan Senopati ing Mataram Danang Sukawijaya. Ingkang apatih kula pun Singoranu dinawon kinenak yonaken wontenipun Yayi Dipati Pesuruhan Rangga Kenitan. Kene wonten menapa sampun wonten 3 sekawan ngancik wiswana wonten ing Mataram panjenengan dalem boten ketinggal sepo ngabyantara wonten ngersanipun sang Panembahan ing Mataram. Oh ya ngoten sampun dados penggalipun Panembahan Danang Sutawijaya wonten ing Kasultanan Mataram. Menika kepara Ingkang botang korsipun Rangga Kenitan nggih Pasuruan. Niat sampun kula temaha. Kapora ing wedal sapunika kula miwiti balela. lho. Dikombalelo. Wonten Singoranu sak sampunipun kula ngendikaken yen to kula miwiti balela sajak boten condong penggalipun panjenengan. Karo baos kaget raos sing mandah dene panjenengan ngendika mboten sowan panjenengan wonten ngersa dalem ing Mataram menika niat sampun kasengaja tumindak panjenengan nedya mbalela pengkang pranataning wonten ing Kasultanan. Kapara saestu Nuwun sewu Yayi. Naniji Menawi sampun panjenengan menika ngendika balela nedya boten sowan wonten ing Mataram. Lajeng menapa ingkang dados sabab sarta musababipun dene panjenengan boten netepi wajib. saklengseripun Kasultanan Pajang ingkang panjenenganipun dados Sultan wonten ing Pulo Jawa kadhalipun Rangga Jamuna nggih Pangeran Timur. Cobi panjenengan penggalih Rangga Jamuna Pangeran Timur menika sinten? Putranipun Trenggono. Kadhalipun Ratu Masya garwanipun Sikarabet nggih Jaka Tingkih. Benten Danang menika sinten? Mung anak kemanan yang saka desa Kembang Lampi. Iya. Kenging menapa Danang Jumantaka Danang wonten dados panguwasa wong ing Pulo Jawa. Dadi underaning perkara kuwi mau perkara ndungkak lelakon kang wis kawin. Mbok yo wis yen sangka panemuku sing wis lakon ayo padha dikubur. Cepuri sing sak jero-jerone aja nganti kabuka maneh lelakon iki. Ayo saiki tatanan sing wis kadung apik ayo padha dilestarekake. Dimen ing mengkone ndadekake swasana tentrem lan ayeming kabeh para kawula kuban ana ing Kasultanan ing Mataram sumrambahing kawula ana ing Pesuru. Boten saged kula sampun kadol sakepipun manah sampun ulama ana ing Kasultanan Mataram. Sutik yen to kula keswan kaliyan Danang Sutawijaya. Rangga Kenitan. Terus Yen kaya ngono aku bisa ndudut ing Palugon. Sira mundungkap ing perkara lakon kang kawuri kanthi kanggo dadakan mbalela ora sowan ana kersa dalem ing Kasultanan. Yen kono aku duwe pandhumuk ora sowane Yayi Bupati ing Pesuruan mbarengi pusaka Kyai Pleret Murca. Aku ndak mo. Ilange Kyai Pleret kego kowe sing tumindak. kaporo dakwa yen aku nidra Kyai Pleret prajurit Trenggono. Eo. Sira sontak
Pasuruan sami ayun-ayunan perang. Perkawis napa, Pak? Perkawisipun Romo panjenengan Rangga Kenite niat balela wonten ing Kasultanan Mataram menika ingkang angka setunggal. Lan kaping kalihipun Kanjeng Rama panjenengan boten nerimaken perkawis dinakwa nyidra pusaka wonten ing Mataram menika Rama dipun dakwa kalian tiang-tiang Mataram nyolong tumbak Kyai Pleret. Wonten peperangan sedaya prajurit ingkang kula pandhegani boten kula tanding yuta dening prajurit wonten ing Mataram.
panjenengan boten kuwawa tanding kalian prajurit saking mentara ingkang dipandhekani sekarang. Inggih supaya senajan dina iki aku kalah. Ning nek wong-wong Mentaram bakal dadi awu dina iki. Gampang tempatmu sabda bakal lakon. Kaya kowe. Rangga Puspaka putra ana ing Anak kabaten. Rangga kan Pancen bener. kalah ana ing satengahing kabaratan. Singoranu nungkak kromo kelanjengan sira jalaran. Singen Silores gawe geger ana ing Kabupaten Pasuruan. Ora dadi boyo pengopo lamun toh kowe nungkak kromo karo Singora. Amr. Kan kowe tetep bentakan karo Mentaram. Amarga Singoranu wis ndakwa kan Kanjeng Rama nyolong ananing tumbak Kyai Bleret. Aku bisa ndumbuk karo ramamu. Yen perkara ramamu kadhamu Idra Pusaka Kyai Bleret. Mergo kanthi dedasar wani mbalelo pangkang pranane. Mbalelaning Kanjeng Rama ora ana gandeng cenenge klan tumbak Kyai Bleret. Yen to jeneng sira ndakwa ing kamangka, pandakwa kuwi luwih kejem tinimbang gawe Rajapati. Perkara selak gampang. Umpama maling aku kebak ana ing pagunjaran. Mula kanthi saka iki kowe ora sampe-melu perkara iki. Tak rangkete ramamu. Rangket lan Kanjeng Rama Rangga keniten langkai wandane ngono Aku bos. mati sing Panjenenganipun Gusti Patih Singoranu. kaya Wandang Sari dan Pasaka Kalersan kula Wandang Sari Gusti Patih. ana ing papan kene arep tindak menyang ben. Saderengipun anggen kula wangsulan dumateng panjenengan amargi kula ngertos kalih panjenengan menika mlajar. Wigatosipun wonten napa to Gusti Patih? Arep aku dawuh pangandikaning sampeyan dalem kang sinuwun sampeyan Bansinopati ing Mataram ing natunake pati ana ing Pasuruan ora rasuwan. Cetha bareng aku ketemu karo Bupati Pasuruan ing kono Bupati Pasuruan nedya mbalela mengkang pranatane negara ana ing Mataram. Rangga keniten sampun balela wonten ing Praja Mentaram Gusti Tak Patih. elingake kanthi seronaris ora didhahar apa sing dadi aturku malah dadi suwana ing antarane Mataram lan Pasuruan. Wisananipun panjenengan Gusti Patih. Sak mundure patih sangka ing Pasuruan Ranggawati ing kono putra sangka ing Pasuruan kang aran Rangga Puspaka mancing ana ing Payudan. Iki dina ngamuk ana ing Rananggana akeh korbaning para prajurit yen ora tak unggulake saka kene. Gusti Patih Singoranu, panjenengan ampun wasmelang. Monggo panjenengan kula aturi yen kemarasi bawa Lah Wandan Sari we ngablah ning dalan. Rangga Puspaka. Dene terah pangkling karo aku ke Rangga Puspaka. Mepalangi nggonku mbujung Patih Singoranu. Mlaku ngiwo tetagi ngiwo. Nengen kok tetagi nengen. Arep apa? Dene ngopo nganti kowe bujung prayune marang Gusti Patih Singoranu. Terus Rangga Puspaka. Mergo wis wani gawe geger ning Kabupaten Pasuruan. Ndak po Kanjeng Rama yen to Rangga nyolong Puspaka. tumbak iki. Nek kowe ora ngerti bakal tak elingake. Sing luput iki mung Kanjeng Ramamu Rangga Keniten. Dhewe wani balela ana ing Praja Mentaram. Sore-sore saiki mung sing tak butuhake ra kuwi aku bakal ketemu marang Sudarmamu Rangga. Keniten Pustakane Ramamu Rangga Keniten bakal tak cuwing-cuwing ana papan kene. juwing-juwing kuandaning Rama Rangga Keniten Wandan Sari. Ora dinemu gampang.
Senopati Pasuruan kang minangka dadi akul-akul tentreming praja. Semana komoke klebu senopati ana Pasuruan. Aku klebu senopati ana praja Mataram ora nolak tantangan musuh. Ingkang atos-atos, ingkang atos-atos. Senep. Senep atas-atas. Wayahe. Hei! Kenapa-napa? Dodampak weteng senep. Mergo warken. Mati saka papan bela Pusaka. Ayo patimu kon maju nek wani karo aku. Ayo, nek wani marang cemplungena. Ayo, monggo, dipun lakonaken. Hei, Rangkake sangawake. sampun, kula patenane. Pon, diobong. Kula longgo pusaka. Karepe kula suduk, kula utik-utik. Suduk aja saiki mesano. Aja. Kok mesano? Nek arep dipateni aku bangga. Lho, niki, aja. Aku arep pateni bae aku. Pripun? Kula patenane. Lho niki musuh. Jengkeke atimu ngger. Aja nuruti hawa angkara murka. Manut kan penama bakal kepenak. Saestu lho. Iya, rangkake luwih. Sampun Aja sabar sareh. Wis to, nek arep Perjolopati Wandansari aja nganggo sing sara ngono. Iya, piye? Iki ora kuwani Aja sing karo kok adeni Wandansari. Aja nganggo stan bandan koyo ngono. tak suduk, tak utik-utik. Ya. Terus diobong. Yo, nah. Aja Iku diobong. nek seneng amarep terus. Lan wis semakin bandi utik-utik diobong. Cocok kuwi. Cocok. Pripun? Najan to Wandansari musuh yen kecekel sak tengah pabaratan mesti bakal mati. Yen ora mati kudune dipateni. Nggih. Ning aja dadi jagale menungso. Aja tiru tumindake Danang Sutojaya ya. Lah kok ngoten niku? Monggo nek kula sing kalah, kula mesti mati. Kanggo cara. Carane pripun? Oh, ngoten. Iya. Sampeyan krungu. Sampeyan krungu. Bro. Nggih. Pripun iki? Wis sabar wae dhisik. Monggo. Ranggo keniten. Wandansari Sing kok karepe iki kepiye to? Aku arep dipateni marang Rangga Pusaka dene kanthi kuwi nyandhet. ora kondang yen to wong Pasuruan mateni jeneng bocah. Cucu watake satriya kaya ngono. Dene ora kondang wis katake satria gagalan pitung Rangga Pusaka. Lah janto Wandansari musuh ning atiku ora dianggo musuh marang sira. Iki siramu ora tak midono kaporo sira bakal ganjar iki Mas Picis Rajabrana. Aku ora kok paringi pidono ning malah kok paringi ganjaran. Iya. Kawujudan opo kuwi? Bondo dina Bondo dono kanggo manut sampeyan musuh. Oh kanggo aku iki bondo dono. Ning ngono sawise bondo dina wis mbok tampa kanthi rame ati. Aku bakal bikin nawala marang Pandhan Danang Sutojaya. Ning mriku kan mengko sak tengah dalan aja nganti mbok to. Ya, Kowe titip nawala kanggo kanjeng Sunan Danang Sutowijoyo. iya. Aku kudu masrahke. Iya satu ora. Lah ora satu peksa. Monggo dina tak jaluk kapal tak pateni. Ya aku bakal manut karo kowe. Ning ora kena dibuka iki. Aja arep kepan barang Sutojaya. Ya nek koyo ngono jaluk pamit aku. Hati-hati. Kelante panggeta panjenengan. Iki lho.
Pandan sari iki wong cublok ora ngerti apa sing kareto sakjroning aworo. Nggih, mengko panembar aja ing aworo. Mesti gelap ora tahu pandan sing bakal dimateni. Nggih, sapa kuwi jagaran tangkon negara Pasuruan. Wis pasti jauh Romo. Sami wilujeng anggen panjenengan rawuh wonten ing dalem kasultanan kados pikantuk berkah pangestunipun anggir panembahan sowanipun Wamandharaka dhateng Pendhapi Agung kalis ing sakara-kara semantena nggih. Kula ngaturaken pasegahan purnakrami katur jebeng panembahan. ngaten iki katampi saenggo jimat mugi saged anambahi dayanipun kasantosam anggen nyuwun dhateng cempuritipun negari wonten ing Rahayu rahayu. namung salam taklim kula mugi Dawuhing sesami mugi dadosaken daya kajuwananipun anggir panembahan parandene kula. namung pancen satemenipun panjenengan kula timbali supados rawuh wonten ing dalem kasultanan namung satemenipun kula badhe babar perkawis katenteman dalah wonten ing Praja Menawi wiya sing sedya ngersa dalem jebing panembahan arsa mbuka ngenani bab tentremipun negari mila monggo menapa ingkang dados pangunek-unekipun penggalih enggal kawedar mila saking Kakang Singurang dawuh dalem sawetawis panjenengan kula aturi ngrantos dawuh dhateng amargi wonten kawigatosan ingkang perlu kula rembak kalian jumeneng Mangestokaken nganggo dawuh pangandika badhe kula lajengaken awit panjenenganipun siwu juru mertani kalebet saka guru wonten ing Praja Minang namung perkawis Adipati kalebet andan wonten ing dalem kasultanan ingkang wonten nggodhangaken dhateng kalenggan wonten ing Praja Mentang. Punten dalem sewu. Menawi salira dalem ngucik bab perkawis Dipati Pemancat ingkang sampun cetha salebetipun piswanan wantun nggodhangaken palenggan satunggalipun pandom kiblating pengayoman kedahipun angger ginakaken kawicaksanan ampun ngantos setunggal dipati ing mangkenipun badhe saya mangombiyawara liripun mundhak dados cengakipun dipati sanes mila enggal kalarah napa ta ingkang dipun kajengaken peranganipun dipati ingkang wantun mancai dawuh pangandikanipun jebeng panembahan Mila saking menika lalampan mumpung dereng dumados menawi toh wonten aturipun siwa juru mertani kula kedah
kula kedah nyetitekaken boten sowanipun bupati ingkang gedhangaken dhateng ing Praja. Menika sampun kula tinting. Lajeng Purwamadya lan wusananipun kados pundi? Mbok menawi ing mangke kula saged atur pambiyantu napa to jane Dipati Pemancat hingga wantun godhangaken palenggan. Mila saking menika sampun kula waos sarta kula sampun utusan dhateng Kakang Singran ingkang supados tumuju wonten ing Kabupaten Pesuruan. Mila panjenengan kula aturi. Oh ngeten ngestaken dawuh Kakang Singran dawuh dalem dika marak mangayon dhateng ing dalem kasotanan mentah. Kamangkon dika ing sekawit sampun kula utus tindak dhateng ing Kabupaten Pesuruan dya nyetitekaken sirungga keniten anggenipun boten ngaras kita wonten ing Praja Mataram. Kanjeng Sinuwun keparenga matur sedaya dawuh-dawuh dalem ingkang sampun sampiraken paikadhawuhaken dhateng pun Singorani. Sampun kula tindakaken. Ingkang apate sampun dumugi wonten ing Kadipaten Pesuruan nakyenaken kawontenanipun rangga keniten ingkang boten ngaras kita wonten ing ngarsa dalem ing Kesultanan Mataram. Ing mriku sampun cetha lan terwaca kanjeng bilih wontenipun rangga keniten Bupati Pasuruan boten sowanipun wonten ing Kasultanan Mataram sedaya menika sampun kasengaja malah kepara kanjeng panjenenganipun rangga keniten sampun dawuh boten sowanipun wonten ing Mataram niat badhe mbalela wonten ing Kasultanan Mataram mengkang wonten ing pranatan Balela wonten ing Praja Mataram. Kaleres dalem langkung cetha sarta langkung tetela layak sampun pinten-pinten piswana wonten ing Praja Mataram piyambakipun boten ngaras bubu ing wusana piyambakipun nguwalaken ing Praja Pesuruan sarta ing Praja Mataram. Lah pila saking menika Kakang Singorani dika kedah saged nglarah mbalelanipun Bupati Pesuruan Sirunggu kenipun menika menapa naning nggih Kanjeng Sinuwun sayektos wontenipun Bupati Pesuruan balela mancai dawuh dalem ingkang dados pawadan namung sedanipun ingkang rama nalika rumiyin pun rangga jumedi patinipun Sirangga jaman wonten ing medya kapara leres Sinuwun Boleh kok ngarep ku marat yo. lah ya Kalau duwe siwa jumertan ya rene panjenengan kalebet sesepuh dhateng ing Praja Mataram wonten sawananipun pawongan ingkang wantun cek dhateng sendanipun Rangga. Perkawis menika kedahipun kadut gila. menawi sampun wonten palilaipun ngersa dalem kepareng kula badhe nyuwun pirsa kalih regian Patih Singorani. menawi ngajeng manggaaken Regian Patih Singorani nggih wonten dawuh tartamtu jumangkah handika dhateng ing Pasuruan sampun kinantenan purba lan wasisa menawi nyata rangga keniten sedya mbalela ing Mataram napa regian Patih Singoranu
boten ginahken purba lan wasesa kala wau. Nyuwun pangapunten sedaya dawuh-dawuh pangandikanipun Kanjeng Panembahan Senopati sarta purba wasesanipun Kanjeng Panembahan menika ingkang dipun borongaken dhateng kula sampun kula tindakaken. Usanane malah dadosaken sulaya utawi peperangan ingkang ageng ing antawisipun Mataram parandene Pasuruan. Tundhonipun peperangan Mataram antawisipun Pasuruan kula ngeman dhateng para prajurit manggalaning praja saking Mataram ing mangkenipun mundhak dados korban wonten ing pabarakan kula munduraken saking ranang. Loh, Mentara mundur. Mentaram prajurit kula ngeman sanget kula munduraken saking ranang ngono. Dereng ngantos kula menika pindah wonten ing Datalaya Agung Kasultanan kula wonten margi pepanggihan kaliyan Senopati Wanodya ingkang winastan pun Wandansari Ranting Mas saka ing Kasultanan Mentara. Ing mriku kula dawuh kaliyan pun Wandansari Wandansari minangka Senopati perang lan tanggal jawab tentenipun swasana wonten ing Mataram kula suwun pun Wandansari bandel wonten ing ranang nggono kaninen termaken swasana wonten ing Mataram. Yen ngono mundure Rekyan Patih Singoranu kalunggan iki Wandansari inggih minangka dados Senopati. Kawestanan Bapak Angayoni dereng rampung anggenipun Rekyan Patih Singoranu babar sedaya lelampahan ing mriki sampun kasarupraptaning Senopati Mentara Wandansari ingkang jumbuh dhateng aturipun Rekyan Patih minangka senopatine tiang-tiang Mataram. Mila monggo enggal kapurba. Menawi ngaten panjenengan kula aturi pinarak langkung prayoga. Ngestokaken dawuh. Senopati Wandansari Kasinggihan kula Kanjeng Panembahan. sawanira marak mayon tak keparengake maju. Istaken dawuh panjenengan dalem Kanjeng Panembahan. Jumbuhake marang aturing Kakang Singoranu. Nak kawengan iki sira nampa dawuh marang resaning Kakang kinen ngripeh marang kahananing Bupati Pesuruan Sinonggo. Apa kabeh kuwi mau? Kalersan aturipun Kanjeng Panembahan Senopati, mbok pilih rikala semanten kula badhe jumangkah marak sepo wonten kersa Kanjeng Panembahan Senopati. Poning tengahé margi kula pinanggih kalih Gusti Patih Singoranu. Gusti Patih Singoranu menika ngaturi pirsa dumateng kula. Mbok pilih wonten Mataram niku sampun digepung sedaya prajurit lan dipati rangga keniten saking Kadipaten Pesuruan Kanjeng Panembahan Senopati. Dah menika amargi kula menika dedekipun Senopati wonten Mataram. Sogi-sugani kula menika madhet Senopati mapakaken dipati rangga keniten menika Kanjeng Panembahan. Yen kaya ngono jumbuh marang sumpah sarta prasaman rikala ndak lisudo minangka pungkasane kepiye Wandansari sawise wis kira tindakake marang kewajiban. Sampun kula tindakaken anggen kula pasunan kalih rangga keniten lan putranipun Rangga Puspaka. Sak sampunipun kula pasunan kalih Rangga
kaleresan. Lah kok aneh. Lah menika ingkang dados bingung manah kula Kanjeng Penembahan. Antos kula sampun karingkus dening Gemika Dipati Rangga Puspaka lan Rangga Keniting. Kula boten diparingi pidana malah diparingi ganjaran Kanjeng Penembahan. Kuwi malah diparingi ganjaran malah Wandansari. Kula waja wertani. Mongko jening peperangan kuwi yen tono sawijining prajurit king kelakon karingkus ing kono mesti nampa pidana. Inggih. Reh dening aturmu sira ora kapidana kapurus, sira diwali pidana malah nampa kanugrahan. Banjur apa karepe lan apa wujude? Ganjaran ingkang sampun dipasrahaken dumateng kula kawujudanipun Mas Kicis Brokang Pening ingkang kalihipun Rangga Keniting niku titip nawala dumateng kula ingkang supados unjuk aturaken kalih Kanjeng Penembahan Senopati. siwuju mertani. Sepisan keng sira diparingi bondo donya keng angka loro Rangga Keniting nyaturi nawala konjuk ngersa dalem. Nggih, iki supados enggal mangertosi menapa ingkang dados pikajenganipun Rangga Keniting mila monggo enggal katampi wiyosing punang wilapa konjuk ngersa dalem. Ngaten iki Senopati Pandansari. Kula Kanjeng Penembahan Senopati. Sadurunge nawala sumursaning Bupati Rangga Keniting ing Pesuruhan sira wis ngerti surasane. Dereng bakal pindah kula dereng mangertosi menapa isen-isenipun nawala menika Kanjeng Penembahan Senopati. Iya, yen to pancen tetelo durung ngerti surasaning nawala. Kene sak rangsang penggale kaya ngopo sing dikarepake. Kakang sawetawis panjenengan kula aturi lenggah kula badhe buka wujudipun nawala saking kersaning Bupati Pesuruhan. Kula kinarya dados paseksen. Surasaning nawala ingkang sampun kula waos Wandansari diwaki saking Kristan Bantan kapara dipun paringi wujud ganjaran satu prabu ingkang kathah. Satemenipun Wandansari sampun boten dados sewan tentaram kapara piyambakipun mbaluri tiyang ing Pesuruhan. Senopati Pesuruhan. Bupati Pesuruhan sami ngilani dadani Danang Sutawijaya. Kinten kula boten bawah kalih Kanjeng
mangsa kuwi silak marang kasnyatan. Sampun. Pimpan, Mbak. Menawi dipun parengaken kula tak melu-melu ngrampungi perkara niki. Menawi kakung saged madangaken jagat ing Pujamentaran monggo. Nanging nek kula ngertos dhateng kawontenanipun Pandansari. Amargi Pandansari mungsah Kula mboten maido sepinten kabrananging pun manah awit Pandansari Senopati Mentaram lho kok mbalui wong Pasuruan ning monggo kalarang perang niku wengis perang niku sewu cara kalah akal nggunakake okol kalah okol nggunakake akal tibaning perkara iki rangga keniten nggunakake akale akal kang licik murih bisa mancing hardaning kanson jebeng panembahan Danang Sutawijaya lah niki kelakon nanging nggih pirantine mawon kok mung sak dapur Senopati wadon lamun to Danang Sutawijaya sawijining pengayomaning Mentaram sapa to sing ora ngerti asmane sawijining sultan kang wicaksana berbudi bawa laksana dilalah merjaya marang kawula apa meneh kawula kuwi drajate ngapawak wanita boten badhe unggul asmane Danang Sutawijaya nanging tansaya badhe ngasoraken derajatipun Sultan Mentaram. Kula ngertos nek Pandansari niki salah. Nanging napa kedah Pidonopati? Monggo minggu dhateng kawontenan. Pandansari najanto ranting mas najanto Senopati wadon nanging nek kula eling lelabuhanipun Pandansari tumrap Mentaram ageng sanget tasih wonten pidana ingkang pas tumrape Pandansari boten kok Pidonopati asor derajat ngersa dalem Siwa Jumertani Danang Sutawijaya rikalane jumeneng Sultan ing Pujamentaram kula ngugemi tembung sak kelimah hambek adil sarta paramarta hingging tegesipun ambek hambek kala wau tumindak adil Danang Sutawijaya kedah saged ngadili para marga sedaya para kawula sak kukuban dhateng ing Pujamentaram boten mawas menika kulawarga menawi tetela lepat kedah nampi pidana iki kados dening si Pandansari tumraping Danang Sutawijaya lepat Pandansari Senopati Mentaram pangkat derajatku Senopati wektu dina saiki tak jabel kowe Pandansari Pandansari sira kudu bisa langgono ya jombok menawa kabeh iki saka lemamu saka kaprayitnanmu mula nganti sira nampa pidana nanging sira kudu eling derajat pangkat bondo donya iki ora pepatokaning wong urip mulya
wetone sira bakal manggihake kahayun. Wis kaweca ing lesan sineksinan sekabeh paran para ing kasuran. Rening kowe wis ora duweni kalenggan Senopati. Munggo ing Danang Sutawijaya. Ora ana bumi sak cengkang kanggone Pandang Sari, kowe kudu lunga saka jagat iki ramung sak globor kelor. Palungguhan papan iki ora ning mentara. Wis tampa kabeh Mas. Yen pancen atimu isih ngepenginake sira ngepi bumi mentara, iki isih ana dina, iki isih ana wektu. Buktekke yen mengko nyata sira bisa mbuktekke aku kang bakal mangsulake Pandang Sari menyang Mentara. Ya. Ojo kesuwen mapan ing dalem kasuwanan. Kowe ninggal kisah ing Praja Mentara wektu dina saiki. Ayo. Pandang Sari tetep ana watak prajurit aja kendho ning saya kenceng ana buktekke yen to sira ngrukepi bumi Mentara. Ya. Niki kula saged ngarani geni sak pelik mungguhe ngrapak. Menawi mboten enggal kabrasta malah tansaya gedhe, tansaya ngombyawara. Menengaken pangestu panjenengan ingkang kula suwun, kula tak nemoni bupati Besut. Sepisan malih kula nyuwun pangapura dening kula wantun nyandhek anggenipun sarira dalu badhe genjot saking Kasultanan Mentara. Napa ginanipun senopati Mentaram ingkang samangke dereng ngertos dhateng lampahan punika kados dening Untara Untarka. Untara Untarka Menika satunggalipun alap-alap. Menika satunggalipun jago liring kuning. Ingkang tansah dipun kisik jalunipun menawi ngaten dereng ngertos raminipun negari wonten ing Praja Mentara. kula kinten dereng nggih. Matur nuwun. Kakang Singuranu Dawuh tika ampun ngantos kundur dhateng ing dalem kematian. Panjenengan kedah tumuju wonten ing Kasenawati. Panesan nyaosi pirsa tur lan makan. Yang pati sekolah dereng akeh. Siur Jumatani kados dereng panjang tunggal menawi dereng saged dhateng pesta patanipun. Mila ampun ngantos lelampahanipun ngandhek salebetipun jigrang sela tepak. Monggo sawetawis menawi dipun palelahi kula
repot yo susian nek kembar yo ora iso. Lah nggih nek nglumpuk lak mboten. Ayo, karo wong senting. Ya jenengan iku lho, Nduk. Ojo mremu papat karo ping 10-an. Ini. Iya, bukan sapi kok. Sapa? Kowe belum ngerti aku. Aku Jarwo. Iya. Jarwo. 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 Bocah lemplang yo. Pijet-pijet di engkak-engkak sesuk kowe. Dumilah pamikace. Kok panjenengan iku sampun mangertosi sedene kula lan sekadang kula panjenengan mangertosi. Aku Dipayudha isih kaulane Danang Sutawijaya. Dipayudha. Heeh. Kawula ana ing Mataram. Aja meneh kowe. Jagat Mataram aku weruh kabeh. Dipayudha. Sama tak kira nek kaseta Mataram mono ora nulus sing rupane iki kaya sliramu. Mulane saka kuwi Dipayudha ora sangat gawar sing kaya ngono. Aku ora bakal percaya marang sliramu. Mergo kabeh bojomu Danang wis lali karo aku. Mula kanggo ngene iki bojomu Panembahan kowe sak karone gelem dadi bojoku kowe. Aku kali Ya. Pamikace. Mergo kabeh bojomu lan kabeh karo Mataram wis padha lali. Labuh laping Suradipta. Ora nganti kaya ngene. Aku kabeh
wong sak karo ngladeng-ladeni karo aku. Apa bakal kelakon mentaram selawase geger? Apa? Kowe gelem apa ora pambilase? Kowe buka langkot. Kowe melayu kaya banteng kekaton. Watune sing tak ingetke iso ora bisa wae sangka jeneng Jiwayuda. Tumilah pambilase. Aku ninggalake taman kesatri. Sapa mangsaku kahanan ana ing mataram. Ora kaya adat rupiah. Tenane ana kahanan ana ing sakjroning Kasultan Mataram. Yo. Dadekake tandha pitakon sakjroning ati. Aku bakal belak laku sowan ana ing istane Kanjeng Rama Panembang. Kanjeng Ibu Retno Gumilah dalah jenengan Kanjeng Bupat Kas. Sasampunipun panjenengan menika tumeka wonten ing papan mriki. Saya yen kula ningali nonjong mriku. Lakunipun Kanjeng Ibu Gumilah dalam magnikas. Yektosipun wonten kahanan. Kaya ngene. Nggih, Pangeran Jul. Lagi wae aku. Karo bukan kelawan para madrasah lan buku. Retno Gumilah ning sakjroning taman. Nggih. Ana tekane tipe. Yen kamu dhewe nandhakake yen to kawula ana ing Mataram. Nek saka rumangsaku kawula ana ing Mataram iku ora ana pangaran. Dipoyu. Iso. Nuwun sewu Kanjeng Bupat Nikas. Menapa saestu leres menapa ingkang dados aturipun Kanjeng Ibu Gumilah. Bilih wonten ing salebetipun taman pamargi. Kawuhan pawongan ingkang paring asma Dipoyu. Ger Pangeran Jul. Pancen bener kok Ger. Dipoyu utamana Kilemegara kalem taman sari. Dheweke ngaku gawe to dheweke kawula ana ing Kasultan Mataram. Lajeng kekajenganipun menapa? Wong dheweke iki kepengin banget nyanyi karo lawan dipun delik Bupat Nikas. Kepengin gunjak kelawan Kanjeng Bupati Mikasih dalah Kanjeng Ibu Retno Gumilah. Mangapunten menapa sedaya menika mboten panjenengane mutat. Pilih panjenengan sakloronipun menika minangka garwanipun Kanjeng Rama Panembahan Senopati. Ayo ora kurang-kurang anggonku ngilingake kelawan Dipoyu. Ning dhewe niki malah bacut. Jambakipun Ora Mbak. eling apa sing tak Inggih. Pilih wedal sak mangke Dipoyu tasih bacut ujung kelawan Kanjeng Ibu Retno Gumilah. Kula ingkang kasih. Ayo Dik, bareng aku Dik, dadi bojoku, dadi nganten. Lah kok dak dik ki ngopo? Lah ki wong wedok aku lanang. Lah kok enak kemenambung ngucap to? Sayangku, cintaku, ayo. Lah sayangmu ki sapa, cintamu ki sapa? Kowe wong sak karone. Kowe iki ora apa piye? Dipoyu Loh, jolang. wis ngerti yen sejatine aku Aja meneh kowe tulis jolang. Isine jagat Mataram aku roh kabeh. pengandhake kalamun kowe iki klebu kawula kang mapan ana ing Kasultan. Namung kowe iku saka rumangsa Kanjeng Rama Panembahan Senopati. Ora ndarbeni
tak ibaratake bocah wingi sore durung ngerti lakon sing wis dumadi ana ing Taram. Kenane aku kaulane bapakmu sing kinasih. Kowe bisa ngandhake kang kaya ngono. Mergo kabeh kuwi jeneng menungso pin kaya kamulyan. Wis adat tupiyane kowe dening kowe. Rewo-rewo yen kowe iki klebu abdi ana ing Kasultanan Taram. Jolang, aku ora ngepengake bondo donya Mas Picis ana Mentaram. Sing penting aku kelakon dadi bojone pamikase apa dening Dumilah. Ngertenono. Kanjeng Ibu Retno Dumilah dalah patri kasih. Kae walios garwane Kanjeng Rama Panembahan Senopati. Aku wis ora Sukawijaya. Ning kene kok kowe sing badut kepengin ngayunake kelawan Kanjeng Ibu. Lah aku seneng kok ora oleh. Nek aku dadi watu sandungan Lho, rawe tak rantas malah kalah. Ipo Yuda. Ayo kowe golek pusaka sing lincip, sing landhep, kamake karo Dipa Yuda. Aja Mas, apane jolang. Nek pancen kowe kepengin mati saka pusakaku. Iki. Monggo. Jolang. Aja meneh mung kowe. Bapakmu tuwek juru mertani kon ngadepi Dipa Yuda ora mundur sak jangkah. Danang! Juru mertani aku sing teko. Jenengane kok gawe deg-dege atine kula. Dengan rawuh wonten rompoke kula niki kok boten wonten tanggal. Nggih. Janjane wonten Wigatosna, napa Bu? Sepuramu wae sing gedhe. Nganti aku teko ana ing rompokmu kene ora paling kabar kowe dhisik. Jalaran ngene ya. Wektu dina iki Kang Mas Kuntoro ora ana ing kesatriyan. Apa iki mau tindak ana ing rompokmu kene to? Nek sak ngertiku iki wau boten wonten pawongan ingkang mlebet wonten rompok kuwe, Gus. Nah, Nggih. Lah ora ana wong yo iki malah. Ora ana wong kok. Ora ana mengonone mbok-mbok meetingan iki lho do mulai lagi lho. Iku tok. Mengen dalu balik nggih. Nggih. ya wis ngene elek ya. Mumpung iki wis ana wektu, ayo bareng-bareng goleki Kang Mas Kuntoro. Ono ngendi Paman? Ayo ayo Gus. Ayo. Mulai mulai kali jenengan. Malah bejo kemayan aku iso ketemu marang kowe Kakang Tarto. Wadan Sari. Ora kaya adat saben dinan. Sawise sliramu tinemu kawan pun kakang ana ing papan kene. Jur pasoryan kaya dening Kakang Tarto. jajane ana perkara apa ya? Ya malah saya kebeneran banget yo Kakang. Mergo ana sing bakal tak kandhakake marang kowe Kakang. Mungkin aku iki senopati prang ana ing Praja Mentaram. Nanging saiki Kakang, aku saiki palunggu aku senopati ana ing Praja Mentaram. Aku wis dijabel Kakang. Palungguanmu senopati dijabel. Yo Kakang Tarto. Aku senopati didapel, malah aku saiki wis katundung marang panjenengane Kanjeng Penembahan Senopati Kakang saking Mentaram. Ora mungkin malah sliramu katundung saka ngersane Kanjeng Panembahan Senopati. Yo
sami kelawan Wandan. Ning kabeh ora dadi boyo pangok. Aku bakal ngatonake dharma bektiku ing saring Kanjeng Rahayune saged sapinanggih wonten sak tengah wonten. Mas. Katuran priksa Bu. anane bab perkara Nang wekdal sak menika Kasultanan Mataram nembe kemawon geger. Ingkang dituwuhake Bupati saking Pasuruan. yen to ana ing Raja Mataram lagi wegeng. Kabeh mau sing jalari wong saka ing Kabupaten Pasuruan. Untarto ora susah dadak wedi kangelan. Ayo, siramu parang dinaku mlebu senopati ing Mataram. Kanjeng Pangeran. Inggih. Senopati Untara lan Bentar. Kasihan Mapan beneran aku ketemu kawan Gusak Loro. Mergo ana ing Taman Pamar Putri lagi wae geger. Kabeh kuwi saka tumindake Dipayut. ten wedal sak menika wonten ing Taman Kaputren Kasultanan Mataram nembe kemawon wonten Pancen rasisip apa kendhas kandhang. saking pindhahipun nyudut Yuda duka kae ora liya yen saka pengagune dheweke klebu abdi kang kinasih kang mapan ana ing Kasultanan Mataram. Ewadene semono lumubu ana ing Taman Pamar Putri. Dheweke mung kepengin undak lawan Kanjeng Ibu Patrikasih dalah Kanjeng Ibu Remi kula kansoku nganti sak temah aku kaduduh. Kebuntone aku ora kuwowo ngadepi kelawan Dipayuda. Jeng Pangeran Kaya menawi panjenengan boten puo kalian Yuda Dipo panjenengan kula aturi wonten ing peputuran kula ingkang badhe ngadepi kaya ngono ya. Baik kasih. Kowe Untara Untarko. Kala wis ngerti kelawan aku parang bin sekadang. Wis roh kuwi anake Buntara mbiyen. Iki sana wong aku kepengin takon kawan siram sapa sak tenane aranmu endi papan gunung. Apa kowe ora diwene ngerti karo pamit kasih karo Retno Gemilang? Dipayuda kaulane Panembahan Senopati aku. Cetha yen to sliramu Yuda Dipo. Ing sak ngertiku yen to ana ing Raja Mataram ora ana sing jenenge Yuda Dipo abdi kinasih ana ing Kasultanan Mataram. Dipayuda iki kaulane Panembahan Senopati alas mentok guru dadi kutha. Alam rikala semono. Piye? Aja blangap-blangap tok tembunganmu ning ngarepan. Lho, sadurunge dadi kutha Mataram aku wis labet tumrap negara Mataram. Ning sing lali kuwi kabeh. Mula aja melu canduk lawung perkara iki. Iki dudu perkara kuwi minggir. Yuda Dipo arep gawe geger ana ing Raja Mataram aku ing Mataram. Jotos bakal nuwake pati. Sing kok karepan Kowe ndi pusaka sing landhep, tumbak sing licip, tamakno karo aku. Apa kuwi? ayo jelas. Kowe
kowe ketemu kelawan aku nganti kowe duweni pawukan kang kaya ngono. Nanging aku iki ndadekke tandha pitaku sakjroning aku. Nganti kowe ngandhaki kang kaya ngono sinten Kanjeng Pangeran Jolang, nembe kemawon kula menika sampun katundhung kalih Rama Panjenengan, napa malih kula sampun kajabel palungguhan senopati kula. Palungguhanmu kajabel kawan kersane Kanjeng Rama. Perkaramu ing mengkene aku kan bakal matur Kanjeng Rama. Wong bagune kaketan kowe saiki ni palungguhanmu wis kacoba. Mung aku njaluk sabiyantu. Mergo ana ing sakjroning papan kene nganti kan Kanjeng Ibu Dumilah dalah patrikas. Mergo aku iki dioyak-oyak kelawan salah sawijining pawungan sing dheweke ngaku dheweke iki mlebu abdi kang kinas mapan ana ing Kasultanan Taram. Ora liya jenenge Dipayudha. Dipayudha ingkang badhe ngersakaken kalih yen menika Kusumaning Ayu pamikase lan pengin ngayomke ngepek bojo kelawan Kusumaning Kanjeng Ibu. menawi ngaten monggo Sis! Sari, apa bener kowe Dipayudha? iya. Arep ngersake karo Kusumaning Ayu Retna Dumilah lan pamikase. Ora kleru, Nduk. Aku sing dadi musuh. Lho, wong lanang-lanange sing gagal ora powongan jatuh wedok. Kasinggihan kula Kanjeng. Untur ora nuntas. Kula Kanjeng. Pandan Sari. Kuwi dadi lepeking jagat ing Praja Mentaram. Nggih. Kok tumuli bali ing Mentaram apa wis bosen urip? Amit yo, nggih. Ing semu Wandan Sari badhe ngatonaken napa ingkang dados wiyosing sedya. Wandan Sari niku tiyang tasih waras. Sowane Wandan Sari kinanten kulawarga ing Mentaram. Mila monggo dipun naos rumiyin, dipun larah langgung rumiyin. Atase mungsak Wandan Sari kok ngantos wantun tumuli kondur wonten ing Mentaram saya munggah dhateng Pendhapi Agung. Wat niku nek mboten wonten pawadane mboten ajeng lakon. Iki menawi ten panjenengan kuwatir Wandan Sari Lho Kanjeng Penembahan Senopati. nemu kawigaten menyang sira bali munggah ing pendopo praja ing Kasunanan. Upati duka kathah kalih Kanjeng Penembahan Senopati dumateng Wandan Sari. Iya. Amargi kula menika wonten marak sowan wonten kersa panjenengan sarimbit garwa panjenengan Kanjeng Pangeran Jolang. Amargi kula nyelametaken kalih garwa sakanipun Kanjeng Penembahan Senopati. Pancen boten sisip menapa kang dados aturipun Wandan Sari menika. Ngantos agengipun kula dalah Kanjeng Ibu Patmikase, Kanjeng Ibu Retna Dumilah, Wandan Sari Untarko lan Untar sedaya menika namung kula menika
kabujung lawan pawongan ingkang paring asma Dipayuda. Ing mriku Dipayuda ngandhake bilih Dipayuda menika tasih klebu abdi kang kinasih marang ngersanipun Kanjeng Rama Panembahan Senopati. Sisik. Tole bocah bagus lah. Eyang Slamete garwa saklorone uga anggir julang Kuntara Taka saka Wandansari iki. Merga saka pabujune pawongan kang aran Dipayuda. Ngaku nek kawula ing Mentaram saya-saya abdi kinasih Panembahan Senopati. Pancen sedaya menika lho Sekar. Monggo. Nggih. Nggih. Teng Mentaram niku boten enten kawula. Gelung ngantos bebasan cung. Kula dados paranwara ing Mentaram dereng nate pireng saya nyumurupi abdi kraton kang kinasih Panembahan Senopati ingaran Dipayuda. Mbok menawa kula niku wong tuwa pun kathah laline nggo dipun eling-eling. Napa sarira dalem Panembahan Senopati gadah kawula kinasih kang nami Dipayuda. Menawi to kula emut-emut sak sampunipun kula jumeneng Panembahan Senopati dhateng ing Kasultanan Mentaram. Kula dereng mireng. Kula dereng ngertos abdi kang kinasih ingkang nami Dipayuda. Boten mireng. Nggih, Sulan. Kados pundi? Bancur apa kekarepaning Dipayuda? Ngoten nggih. Eyang juru metani dalah perjuangan Kanjeng Rama Danasta. Iya. Yektosipun ngantos Dipayuda mujung dumateng kula dalah Kanjeng Ibu Patmikasih saha Kanjeng Ibu Rekadumilah. Ing sekawit namung kiyambakipun kepengin mundhut garwa kelawan Kanjeng Ibu sakloro. Lho, bakal nyuwun garwa dalem. Ngantos sak temah kula menika mboten nrimakake sedanten pakartinipun Dipayuda. Ngantos agungipun sedaya senopati kang mapan wonten ing Kasultanan Mentaram menika sami tampuh perang ngadepi lan Dipayuda. Amin. Pun Nggih. tahu Nggih. kados Wandansari nek ngoten lelakon iki saged kula arani aneh tapi nyata. Aneh ning nyata. Jagat Mentaram ora duwe kawula sing jeneng Dipayuda. Delalah gegere Mentaram barengi murtate Dipati Pasuruan, gitu. Ing kono uga jumedhul kawula sing jeneng Dipayuda ngamuk punggung ing Mentaram sedyane bakal nyuwun garwa dalem. Kapara iki wis dadekake korban siji ning rahayune ora mati. Sapa to kuwi? Lah sinten? Wandansari. Ger, menawi kados ngaten sarira dalem Panembahan Senopati saged kula arani kleru. Anggenipun paring pidana kalih Wandansari. Kanyatan Wandansari saged ngatonaken dharma bekti mujudaken menapa ingkang dados prasapanipun nyelametaken dhateng keng garwa kalih saha ingkang putra. Yang juru mertani nggih kawiyos dalem menawi toh nglepataken dhateng kula amargi wonten ing Praja Mentaram kula paribasakaken suduk gunting tatu kalih Niki wonten perkawis murtating Bupati Pesuruan Sironggo Kenitan peperangan dereng wonten kerampungan kapur wonten sawijinipun Dipayuda. lah
Niki badhe ngersakaken dhateng garwa kula diajeng pamikat dalam regu. sarira dalem Panembahan Sinopati kedah menggaliaken kanthi wening. Niki basan kula jejering wong tuwa dikongkon ngungkal dhateng bathuk kula. Merga niki boten sakbaene. Sapa to satemening Dipayuda? Nggih. Apa Dipayuda isih pesanggrah ana ing jagat Mentara? Mboten ngemongake anggenipun sanggah wonten ing sakiwetenganing Praja Mentara. Saya kembakipun tasih wujud. Ngenane kepengin ngayomke kelawan Kanjeng Apa Ibu. kira-kira bakal wani munggah menyang pendopo? Dumilah, kami kasih. Coro, kerucuk mendalam. Loh, Danang. Lihat suruh menari. Bener sira Dipayuda. Ya, juru merdani. Wis suwe ning Mentaram Dipayuda. Durung dadi kutha Mentaram, aku wis mapan ana Mentaram. Weluh. Banjur papanmu menyang endi Dipayuda? Ning Mentaram. Saka kersamu nganti gawe geger Mentaram ki apa? Aku seneng dumilah pamikasih ing pengajap aku kepin dadi bojone dumilah pamikasih. Aku ora mambeng wong seneng. Wong seneng ki bebasan ora ana wong adol. Nanging sak pandurat Dipayuda ki menungso. Menungso ki kedenungan pikir. Nek Dipayuda duwe pikir dumilah lan Patmikasih kuwi garwa dalem Sultan ing Mentaram. Kene apa kok suwun? Lah aku seneng kok ora oleh. Dasarmu seneng. Jagat ora sak godhong kelor. Wong wadon ora mung dumilah lan Patmikasih. Wis weruh jagat digelar ombo. Akeh bocah wedok-wedok sing ayu-ayu sing seh prawan. Mongko dumilah lan Patmikasih duwe garwa. Lah nek garwane ora trima terus kepiye? Loh, aku wani. Wah, kendel tenan. Jenengmu Dipayuda. Ya, Serep nyawamu wani ngucap ngrasani marang garwaku pamikasih lan rekna. Saya Dipayuda. Kowe wis ngawu gawar. Nak dadi abdining Panembahan Senopati ing Mentaram. Kowe aja gumampang dadi abdining Sultan ing Mentaram. Danang mergo dumilah pamikasih ketutup mripat ngangkati dadan kicah kowe. Orang rumangsan duwe kawula sing kaya aku Dipayuda. Umpama kowe lae tak elingake Danang. Kowe dadi panembahan ana ing Mentaram tanpa Dipayuda ora bakal bisa dadi panembahan. Pisan. Kaping pindho alam mriko semono gugure Arya Penangsang Bupati Cipang Panuan. Tanpa Dipayuda ora bisa mateni karo Arya Penangsang. Dipayuda ngucik lembaraning sejarah patining Arya Penangsang ing Jipang Pano. Kudune kira weruh, juru mertani kudu weruh. Juru mertani wong sithik paningane sing bentur tapane ning yogene babar pisan ora ngerti lakon sing wis dumati Mentaram. Sik Dipayuda. Apa? Iki bakal tak larah. Rikalane Penangsang gugur. Iki saka astane sarira dalem Sultan ing Mentaram Danang Sutawijaya. Ya. Nanging saka wecamu ngandhake tanpa Dipayuda Penangsang ora bakal mati. Kanthi dasar apa Dipayuda bisa kandha keng kaya ngono? Danang Sutawijaya mateni Arya Penangsang nganggo apa? Yang ora tak blangkake. Kanthi dasar Danang Sutawijaya bisa dadi panembahan ana ing Mentaram. Iki
Dipayuda sing gedhe labane tumrap negara Mataram. Nanging dadekake kawerhananmu Dipayuda. Apa? Ing jagat Mataram aja meneh kok aku wong tuwa wis jambul wanen. Bebasan laku nek ra katuwak teken aku ora jejeg. Nanging bocah cilik wae wis padha ngerti nek ing Mataram iki ora ana kawula kengaran Dipayuda. Saiki ngene wae. Damar mancung cilupet. Aja ngate nuwuhke derdah. Keng derdah kuwi ora ana bakal krampungane. Sing kok karepke piye? Aku nyuwun supaya ning Mataram tentrem ayem. Aja nganti ana pangorbanan. Walaka sing kok jaluk apa mbok menawa aku bakal ngudaneni. Juru mertani Danang, aku duwe cangkriman loro. Cangkrimaku pilih salah siji. Ya. Saiki cangkrimaku abot. Bojomu dumilah pamit kasih apa abot negara. Lho. Danang, Kuwi dede cangkriman. Nanging semedyaning atimu pancen tetelo kuwi bakal lengser ke Prabon ing Mataram. Nak cangkriman iki ora kaya ngono. Mungguing Danang Sutawijaya Sultan ing Mataram. Abot garwa ya abot negara ing Mataram. Danang, nek loro-lorone kok gondeli, Mataram bakal ndak sungsang habul balik. Yen Danang Sutawijaya. Aku nyuwun. Sabda kang wis kaweca kapidhangetake miwahing para saka guru lan kawula ing Mataram. Pangarsa kudu ngiwake kapribaden ngenahke marang negara. Dadi cangkrimane Dipayuda kudu kok pilih. Yen pancen Sultan ing Mataram abot marang garwa teges Mataram bakal rata. Menawi amrat negari wonten ing Praja Mataram, Wulungke garwamu saklorone. diajeng pamikasih lan rekta dumilah. Pancen ana sinabdaning kitab garwa sigaraning nyawa sademuk bathuk senyari bumi. Nanging eling kuwi mung ujar kiasaning sabda utawa rembug. Ning jebeng panembahanku duwe mut. Jebeng panembahan iki panterke brating kawula ing Mataram. Apa bakal teko klakon? Mayuta-yuta kawula ing Mataram bakal dadi korban mung karana angger panembahan ngrungkepi marang wong loro. Yang juru mertani jenengan minangka paran para dhateng ing Praja Mataram. Umpami amrat negari kedah diajeng pamikasih lan rekna dumilah lulungaken dening Dipayuda. Menapa sedaya kula wau ing benjang saged ngrampungi perkawis menika. Kula pitados lan kula janji, kula ingkang badhe mbuka wadi niki nggih. Ora susah pun Kakang minggon gaweni perkara iki. Sira wis nyumurupi apa kang dadi lekasing Dipayuda. Kula ndak suwun kanthi banget ya diajeng sira gelem ndak paringake marang Dipayuda kinarya tentreming praja Kasultanan Mataram. Iya. Yen to sedaya menika sampun dados pikajenganipun panjenengan. Amratipun kados punapa kula menika badhe satunggu dumateng panjenengan. Kowe kepiye diajeng pamikasi? Mas Panembahan Senopati. Yen to wontene praja Mataram menika tentrem saking kula Kang Mas. Kula sadya Kang Mas. Kowe gelem jawab. Ampun ngantos lawan menika Sultan Mataram nibak keluh mundak loh niku dadi seksi.
Monggo nek wis ikhlas ya kudu ikhlas tenan. Wis, yang ayo cekat-cekat. Ora sabar aku malah. Dipoyudo Juru Merdani ku bakal meling lawan kowe. meling piye? Yen wis diparingke garwa dalem Panembahan Senopati, Mentaram kudu tentrem. Mentaram selawase bau tentrem. Mancing. Ayo, Senggir jana. Mentaro iki ayo padha nyambut gawe ya. Perkara iki urung rampung. Eling tembungku, aku janji bakal mbuka wadi iki sapa satemening Dipayuda. Peringatan monggo. Wadi Mas. Ya jeng mangkat sinan. Lho, iki rak pusaka Kiai Pleret iki. Diajeng pamikat Dipayuda sing wis nampa marang kowe wong sak kloron kapura mapan jroning taman. Sasampunipun kula menika mlebet wonten talah silang pagulingan. Ya alon-alon le crita ya. Iki sesarengan kalian Dipayuda. Oh. Nggih, kula mboten mangertosi kok malah kawujudan kados ngaten. Dipayuda Sirna sing ana pintuah Kiai Pleret. Nganai-nganai lelampahan dhateng ing Praja. Rening panjenengan minangka sesepuh ing Kasultanan Mentaram. Satemenipun kados pundi dumatipun lelampahan dhateng ing Praja. Nggih, Julan. Rikalane ana pamuke. Si Dipayuda eling ora tembunge. Inggih. Kula sanget. Nganti bakal nyuwun patmikase lan gemilah mung karono kepengin nyelingke utawa buka netrane Panembahan Senopati. Nek ngono, aku bisa duduk ing pamukon. Lajeng pawukon panjenengan. Perkara iki sing kleru Danang Sutawijaya ya Sultane Mentaram. Nun sewu. Kian Guru Mertani. Mbok menawa karepe Dipayuda kae bareng wis duwe bojo loro terus lali kewajiban Kiai Pleret ora nate dijamasi. Monggo iki pepayung ing Mentaram. Ancene ya ora kono ora kene kok. Wong lanang ki harus ketutup karo wong wedok. Wis lali sekabiyane. Nuwun sewu menapa panjenengan saged ngendika kados ngaten menapa rikala panjenengan tasih nom nggih ngoten. Anane aku iso omong kaya ngono mergo aku tau ngawake. Menawa wae ya durung ana kerampungan kok. Aku tak dodok, Le. Inggih. Ngantek saiki umpama ana ya isih gelem kok. Yang Guru Mertani menawi ngaten lamban menika kenging diwastani tumbak Kiai Pleret gugat yen ya. Jelah. Nggih. Untara Tarko. Kasinggan kula wae Mertani. Slamete rong diapa-apakno balik. Iki Wajuru. Ingine ya kados pundi kae. Sigrak. Cancut Taliwondo. Isih ana geni kengmu biar-biar. Iki kudu disirep. Dipati Pasuruan. Sing baleno rampunge saka Kiai Pleret. Menungso urip ning tanah Jawa mlaku kudu kebak petuk. Sawise nganti tumbak Kiai Pleret, aja daya-daya kowe jumangkah sore iki. Lajeng mergo iki saka petung dina iki Sukranata omong goro tiba goro. Ning pangapuntenipun ya. Sedaya menika kula enggak kepengin enggal ngrampungi
Dedah kang tumiba wonten ing Ora sah kok rampungi wis rampung dhewe lek rampungi ning ndi. Ya, nggih. golek dina sing becik sesuk barengi jumudul ing Bagaskara. Ayo bareng-bareng lantak ing Pasuruan. Sawetara ayo manunggal dadi sawiji. Maneges manuwun mang panguwasaning Gusti Ras pantes gembul bujana